seneng jadi landa. Kami adalah landa berpangkat kopral, loh. Ini di bawah asuhan Sapiteng. Kapiten Sapiteng. Ini saya mengatur soldat-soldat gak pokro kabeh. Semua Belanda purik, tinggal aku tok. Ini mana kapten tidak datang ini? Apa kapten ini lali apa piye? Kamu. Oh, sangat nanggap. Wah, gimana? Kita orang kalau sudah jadi Belanda, ngomongnya harus setengah gak teteh. Saya tadi dengar dari jauh. Yes. Kamu memimpin orang baris atau memimpin wong buruh derep? Koyok memimpin buruh tandur iki mau. Gerald. Kopral Gerald. Wah, kalau ada goblok kemana. Kamu bilang katanya saya tadi Sapiteng. Yang betul bukan Sapiteng. Apa itu? Lonceng. Kapiten. Kapiten. Kapten ya. Sebagai seorang kopral, yes, sir. Kalau kamu pakai nama Slamet, nggak pantas. Wah, Belanda nama Slamet itu adalah nama Jawa. Aslinya saja Slamet Bulldozer. Saya juga tidak ketinggalan, kopral. Iya. Nama saya ganti. Apa? Tambah Pendi Molen. Namanya ini satu proyek ya. Nah, kamu tahu Molen? Molen itu gawe ngejur semen sampai wedi. Soalnya awak dhewe belak kuli batu. Yes. Kopral Slamet Bulldozer. Yes. Gimana kamu jadi londo poyo kerasan? Wah, mulai dari negran sampai sekarang aku sudah kerasan, malah sudah kawin aku. Itu istrimu itu orang apa? Orang Jawa dari Rungkut. Mestinya nggak pilih orang dari Rungkut kamu, Mat. Dari mana? Pilih dari Benowo saja. Wah. Soalnya londo senengane wong Endrosari ya. Ya. Apa kamu sudah punya anak, Mat? Begini Kapten, saya kawin selama 2 tahun, dapat anak 1. Itu orang mana sih? Orang. Iya, Belanda orang ya. Tadi setengah gak ketemu. Iya, kongkang ya kena, orang ya kena. Istrimu itu orang Rungkut. Orang Rungkut. Punya anak 1 namanya siapa? Kalau nggak salah Ramelan. Wong bapak Slamet Bulldozer, anak Ramelan. Itu begini dari mana? Kapten, saya asli dari Nederland. Yang saya kawin adalah anak Waklan. Jadi namanya Ramelan. Good ya. Dan kalau Waklan saya juga titik-titik ya ru. Ya. Perintah dari Kapten bagaimana untuk langkah selanjutnya? Apa itu selanjutnya? Cara Inggris itu selanjutnya. Cara Indonesia selanjutnya. Kemarin kan sudah saya perintahkan kamu. Apa itu perintah dari jenderal selanjutnya? Kamu kok malah lupa, karena tidak saya catat. Kita orang katanya kemarin disuruh gelek beling. Gelek beling sih, Mat? Wah, bukan. Cari beling namanya. Cari beling. Iya. Gimana acara sekarang? Ini menurut perintah jenderal saya dengar dan saya kopi. Tahu kopi? Tahu. Kopi dangdut. Bukan kopi dangdut itu. Saya monitor. Monitor. Itu selalu perintah dia cari ratu-ratu suruh kerjasama pro. Pokoknya kongsi. Kongsi. Istilah kongsi ya. Supaya orang-orang ratu-ratu itu pro sama Belanda-Belanda. Istilahnya kita harus kerja sama. Stick and give, tahu kan? Stick and give. Aku dia bingung ngomong itu. Saling memberi dan meminta. Oke. Sekarang begini, kita harus cari ratu-ratu. Ratu mana yang paling buas? Kalau yang buas saya ada. Ada pandangan. Siapa itu? Kita masuk hutan cari harimau. Wah, itu jenis nyidam terbelok. Katanya minta buat, Slamet. Maksudnya yang pengertian cukup. Oke. Ratu mana ini?
Oh, itu ratu. Ditakon ratu ndi lah pokoknya awak dhewe durung hafal. Gimana kalau ratu pilihan terserah. Ini ratu setan. Hah? Ratu setan? Oh, bukan ratu setan. Jangan. Cari ratu. Pokoknya kita cari saja, jalan terus jangan berhenti. Begitu ya? Nek teol terus leren ngono. Mari kita berangkat. Ayo. Mari. Eling sing gedhong piye. Aja enak-enak riko njajah ana negaraku. Aku gak nrimano. Iki lho, Joko Brok saung galing arek lidah Yonawati. Kedurus keramat. Wiyung karangan. Babatan lidah jeruk lakar santri. Saban iki lak boleh kernete mikrolet. Yo brek. Titenono londo. Awakmu nek gak gelem minggat teko Pulau Nusantara Jawa, aja takon dosamu. Iki piye nek iki piye? Kon gawe karepmu dhewe, nabuhe aku kok saenake nek gak tak bayar rasakno dhewe. Iki rumah samu kentrunge wak kembis ta rek. Saung galingan njaluk kentrungan. Anggepe gak iso. Dungane ya. Sing ngendang iki tak silan aku sumbar ditabuhi kentrungan. Wajah. Gak ngerti nek aku ki pendekar bapakku endek irunge mekar. Kita dijual-juli. Mula kabeh para generasi tuwa lan generasi muda ayo sing rukun iku dadekno sahan negara kita yo dipelo lan ayo dipertahanno jagat dijajah maneh barek wongso alit yo dijajah bangsa yo carane setengah mati mula kebebasan kita yo hasil bumi kita dolor mesti digrogoti nasibe bangsane dhewe wis gak dipilih. Mula sing penting ayo bersatu, mula ojo seneng tukar apa sicilan sicine ayo saling membantu supaya negarane sek tambah maju. Sing penting to
jawabna aja kula ojo seneng dolor eker-ekeran angko akhire gak karuka kesatuan sebab iku kunci kemenangannya ojo lali dulur jaga kesehatan sembarange jok liwati ukuran mangan turu lan nyambut gawene kudu mawa pritungan nek awake tetep sehat lancar tolek jam pangan ayo padha jaga kondisi badan mula ojo sampe terlalu tegang mula kita cak kudu tolek penyegaran kudu sering rekreasi olahraga lan nikmati hiburan mula saiki dulur macem-macem anane tontonan kita kudu nonton sing cocok barek kepribadian wapi sing cocok barek adat ketimuran nek niru-niru sing gak kena akhire gak karu-karuan nek aku iki hipurane yo sese senengane ngingu manuk yo akeh manuk siji dulur angel pakanane yo iku manuk wari no Irian Jaya panggonane nek bojoku dulur senengane ngingu kucing saben dina pakanane daging wingi gak nyekel duwe gak iso blonjo pikirane kucing 5 dicul nonok kurungan gede manuk kuntek kari manuk peking aku tato kate awakku kesel delok manukku entek atiku yo mangkel gegeran rame dulur bijine tak tarik tugel tak tarik kupinge cepot duwe bojo kok tepak sing metuh ayo gendeng kok kakondo iki gendeng apa iki rondo grogok mari ketiban klopo aduh toro aku gelemi jeti rondone kaya putri cintaku setengah mati aku tak nginep rong bengi oleh rondo teles mari kejegur kali aduh ademe penjaluke tak turuti aku mari oleh rezeki tapi aku janji jok kebimbang sapari nek konangan aku tak selentik no sapi aduh tak pokro aduh tak pokro
jare jenenge Endang gelem tak pacaran tapi jaluk kendaraan aja kuwatir engko tak tukokno gledekan aku ceketer aku ceketer terus ngajak guyon dhek gelem boyo mripate kate mencorem areke ayu ngoblong tapi sayange udele bodho namung semanten kidungan kula dalan boten borong barang taruhin kalem lan wis lan lho ya apa yo penten kelotken timbang namung semanten kidungan kulon nang tutu matak tutu matak tutu jelatok ya ngono lho rimentek aja betah-betahan ayo terus lela mulane wong urip panjake sempel nan iki mang sing mburi ketatil siji aku ya apa kanjak kendang kok ngono iki setire lan kendang dah wah mari kentrung mari ngono dikek rondo ngrugo panjenengan rondo-rondo niki mengandung vitamin dah Aki sumpah rek, iki lak negara kita dijajah company ceritane kaset iki ngono kaset iki. Makanya aku gak rela lek negara kita dijajah mbarek company. Iki aku iki meguru rek. Tapi guruku kok setengah eling kok setengah enggak guru. Kok nang aku meguruku keliru nang wong kojlok nang. Kalau guruku. Sabono guruku. Mbah. Loh, sampean mau gending napa no? Kowe iki mau gending apa arek-arek iki mau lho aku ora ngerti. Sampean lak mantane kerawitan dia. Iya. Loh, saiki aku isih mantan. Oh, isih mantan. Kali Pak Citra sik dulu. Oh iya. Nak kadang. Oh, nak kadang. Iya. San mau digendingi diwati, Mbak. Kula wae enak bareng buli gauk iso. Nggih ngoten. Kapan-kapan lek memang kerawitan kali sampean niku mboten enak. Lek enten napa-napa mboten dikandani. Yo. Dadi mesti arek-arek iki tak delok iki sapa wae sing padha nakui aku iki sapa wae. Sampeyan pun tolak-tolak Mbah Nolem mriki mah lho, Mbah. Ya, aku kira tahu. Teman kaya ngene iki ya iki. Mbah Slamet. Apa? Niki murid sampean rumin sinten mawon, Mbah? Saniki enten pundi rupane enten sing melok wayang wong barang. Wah iya. Ketoprak, ludruk nggih. Oh nggih. Saiki ndi okah murid. Kula niki mbok nggih diparingi ilmu mbah pirang-pirang taun kok mboten diparingi ilmu. Kula niki badhe nyecep sampean. Ayo, saiki ngene wae ya, Ngger. Nak kowe arep nyecep sing endi pilihan. Nggih kula wani nyecep sing bagian bayari mawon. Kok sing bayari sapa? Oh nggih, wonten dene ku rahasia perusahaan. Saniki perintah jenengan dumateng ingkang kula dos pundi? Iya. Pak Kandang ya Ngger. Nggih, Mbak. Kaya mati aku. Ya pun kesusu Mbah, pun kesusu matri. Ya kok mati. Nggih. Terus tambahku iki mau. Napa tugas kula salane ilmune pun mlebet?
niki tugase kanca-kanca nanti. Iki wae. Sing arep tak rembug ya. Kejaba arek-arek iki kok mangsa nabu ya aku kok pating klotak. Nggih, pun. Ora ngerti nek aku ki pimpinane kawitan biyen. Yo, Tapi saking gelek gak dibayar boleh dadi peguam. iya, iki nek ngerti karo jenengku Slamet Pramono. Lho. Oh, nggih. Wis kono. Slamet ki nang ndi ya Slamet. Pramono ki ngerti sadurunge winas. Nggih, sadurunge dikandani sutradara wis seru nggih. Kowe kok ngono to? Sakniki tugas kula teng pundi sebab kula wau dalu kok ngipi kula badine ansal napa penggawean sing abot, Mbah. Ya niki temen lho, Mbah, mulai temen niki, Mbah. Lucan lagi. Oh. Terus tes pundi, Mbah? Tes pundi sakniki kula tugase teng pundi? Wong wilangaku. Sekarang sawono langkian. Apa kok ngono? Sangge sembarang lek mboten dikenongi lak gak enak. Jelas tak ke jeneng sira. Nggih, Mbah. Ger, mulai nyedak ana ngarepku kene. Kula mboten wantun. Nyedak-nyedak mboten wantun, Mbah. Sampeyan dereng adus, Mbah. Iki malah aku kesusu. Nggih. Kene diseret jaim. Ora ngerti dadek kaya ngene iki. Nggih, pun mboten napa mungkin dobel, Mbah. Iya, mergo aku tanganku ya obah. Nggih, terus sakniki nang pundi? Soale jam iki rada anu, Mbah. Ah iya. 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 Lalu saiki tanah Jawa kene iki ketekan mungsuh. Nggih, company Londo, Mbah. Menilanda Nggih. kudu saiki nutupi supaya wong-wong sing padha rekoso ki tok tulung. Nggih, nggih. Kula mboten nrimakaken lek bangsa kita di ide-ide kali tukang pijet, Mbah. Pijet. Pun, sampean angel-angel catetane men kula betoni, Mbah. Caca kaya ngono kuwi. Caca kaya ngono kuwi to. Nggih pun nek ngoten pangestune kula suwun, sakjane kula niki lak berjuang kepingin ngentas sangsarane bangsa dhewe. Pangestune kula suwun kula tak madosi tiyang ingkang nyambut damel sesarengan kali bangsa Walanda. Lho pun sampeyan enten e. Wah. Kesusu. Oh, gak bisa ta? Ya. Mbah niki kacamatane kudu ngekiraken malih, Mbah. Mergo saiki kudu butuh tenaga sing Nggih, Mbah, nggih. profesional. Nggih, Mbah. Kaya tenaga ilmu. Ngoten, Mbah. Ilmu tenaga Nggih. luar, Nggih. tenaga HR. Lho. Tenaga tengok dalam. Loh. Tenaga HR. Ora ana ya. Termasuk TB bareng nggih. Ya. Tenaga bantuan. Pun ngeten, Mbah, niku wau pun ndugi kula liwat sampean balik teng kula malih niki. Iya. Nggih, catetanipun lak ngoten ta. Iya. Saiki hati-hati. Nggih pun ngerti karepe pangestu jenengan kula suwun kula badhe ingkang berangkat, Mbak. Ya. Bocah-bocah kok cengengesan kaya ngono iki lho. Aku ngono ratu ngerti. Ratu iku wetu siji. Gawe peraturan siji, ngerti? Opo kok cengengesan kaya ngono iki? Iki sun waspadake kaya paman pate Jriten Sapari. Apa padha becik sak sowanmu, Sapari? Inggih, sami wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mula saka kuwi tampan ana puja pangestu marang kowe. Inggih, kula tampani kegrawalan anggen kula nampani. Iya. Napa dawuh Gusti? Iya. Kula trami asta kalih. Iya. Tak wonten pucuke rikma ndadosaken Iya. lingsa. Jimat. Tak terima kabeh. Inggih. Ananging kowe kuwi tak andani. Soale aku iki lak gak ratu to. Nggih, Pak Ratu. Lho kok Pak Ratu?
Panjenengan lah bapak. Kok malah mali omong muri? Wong ratu kok Pak Ratu ya Gusti ngono lho, Ri. Nggih. Oh. Nggih, Gusti. Kowe mangerteni. Bojoku jenenge Muslipa. Oh, Ya? nggih. Nggih. Jane iku bojoku iku jane ngono sinden. Oh, nggih. Sejarah iki ngene. Nek Jabarat kono ku ana wayang golek. Aku iki ndeleng wayang golek, tak deleng saka mburi potongane semok. Nggih, nggih. Ora kuning, ora ireng ning manis. Janggute kaya blontang. Aku ketarik. Watake panjenengan mboten kenekan. Iya. Sifat cerongoan. Aja ngono. Ora apik ngomong ngono ku ora apik. Enten wanita ayu pun kebimbang. Ndur aku kepencut tak sawat kacang noleh tak awe. Oh, ngoten. Tak seret tak gomule wah dualane gulung kuming. Nggih. Sinden gak enek. Niku sanes cinta kalih sampean. Cinta apa? Kelaran Gusti. Mulai iki rene bojoku iku sinden, Nggih. saiki undang rene. Timpalono. Undangan. Oh, nggih, nggih. Timpalono. Gusti Ajeng Ratu Ayu. Apa? Gusti Rajeng Ratu Ayu? Lah nggih kula nimbali panjenengan iki napa pantese? Kok nimbali ya Gusti Ratu ngono kok. Lho, niku nggih Gusti Ratu. Lah panjenengan Gusti Lah Ratu. Prameswari. Ah, singkate Bu Ratu. Kok Bu Ratu? Gas pundi, Bu? Ya piye kabarmu? Niki bapak kok ora dikangen. Ya ben. Lho, niki sanes kangen ben. Niki pun ndelenger ningali ben. Sanes ben iku ya men iku lho. Lho, Men jarno lho goblok. oh Padha nggih. karo sampean ngono. Sing ngene, Bu. Jane ngono aku iki wong cinta wong bojo. Alah biasa gombal. Lho. Niku biasa ngerayu niku. Pancene kok. Mula awakmu aja selak maneh, aja muklis maneh, awakmu dikasih sinden. Rene saiki kok dadi ratu, kowe iki anu diundang apa? Ngomong apa iki? Apa? Kowe iki diundang Bu Gusti Ratu, Ratu. panjenengan menyawi wecanten niku pun gopo-gopo. Ora. Tenang-tenang mawon sebab niki rekaman anyar. Aku kok kepengin ngrungokake suaramu. Nggih, nggih. Rene kowe iki sinden, jajal. Saiki Niki kowe nyuwun ura-ura. Suarane tok apa mbek wonge kabeh? aja ngono ku nek buyarahe nek karo wong. Walah. Saiki suarane. Ya. Iya. Rengokno ya, Cak. Ya. Gusti Ratu, panjenengan pirengaken Gusti Ratu. Alilang matane sabat nang. Alilang matane aja lali karo bulan. Ya. Jalane pancawarna sabat nang. Tangis saban dina. Golali golader mayu saban. Golali golader mayu sampean balik pulang melu. Gusti Ratu, niki teng Jawi kok wonten dok-dok. Bro, Pintu ono tamu. Napa? Kowe mlebu, Bu. Kowe mlebu. Aku tamu. Enek tamu. Gusti Ratu, niki enten Belandit. Oh. Kok nek ngomong kok ngono Siri? Belanda. Ono londo. Nggih. Ini saya mendelengi karo antara ratu sama si Pate. Londo kepatihan. Oh, Selamat. yes. Ini yang Belanda yang mana? Oh, padha ireng ya. Enggak. Ini irungnya gede gini. Oh, ya ini ratu. Itu Gusti Ratu, Tuan. Ini patenya. Saya Pati Sapari, anak buahnya Ngadari. Tari. Begini. Iya. Ratu ya. Iya. Kamu Ratu. Iya, betul. Saya atas perintah dari yang atas sana untuk mengajak kamu kerja sama. Oh, iya bagus. Jadi satu sama Belanda ya. Ojo khawatir aku gelem. Saya tunggu ya. Iya. Tunggu perintahmu ya. Ya. Iya, ojo Saya khawatir. permisi dulu. Iya. Sapari. Nggih.
kok kayune gak ono kabeh. Iki paling ya kelakuane wong-wong paling dijukoki gawe gambang iki. Rono-rono gak ono. Wis timbangane golek kayu gak ono. Wong wedok kon golek kayu anak golek manuk. Loh. Angin ta. Loh. Iki apa iki? Tibake arek peguron tekane mesti bareng angin. Loh. Nduk, sapa jeneng? Oh, tibake wong gendeng. Ditakon kok meringis kok garangan. Sing wis niku wae sampean ta? Aku iki mang tekane teko Padepokan metu rene iki mang. Miber niku wae. Lho gak. Lan apa? Berangkat. Ya miber ya sembarang pokoke katut angin aku iki. Wes awakmu mang teko kene gak mambu. Napa? Angin teko kidul gak mambu aku lek teko. Nggih. Ya apa mambu? Sriwing. Tapi sriwing ambek ngempet terung lho kap. Aku iki arek peguron. Oh, jenengku Bambang Kartolo Sarpo. Bambang. Iki Mbak kae jeneng ben gak keliru ta ya. Makane Bambang niku biasane satriya bagus nggih. Bambang nggih. Kaya Bambang Gentolet barang iki. Terus Kartolon Tolon niku anu madu nggih. Madu. Sing gak enak Sarpo nile. Oh, Sarpo niku ula. Empun suwe sampean ngulo. Lah kon wis rumangsa kenek pira lho? Ngomong kok ora. Lah niku lak jlentre, jeneng sapa to, Nduk? Kula. Heeh. Jeneng kula Tini. Oh, omahmu ndi? Nah, omahmu ndi? Nika? Ngene niku lho, ngisor wit. Oh, iki alas ae. Sampeyan niku nggih, suwe niku mboten kepethuk diarep-arep mbek bose. Nek kepethuk omongane jelantur, wong wis ngerti nek alas, nek ruwet ngeten iki alas. Lho lah kok ono selambune bareng ditutup. Panas ya, Bos. Ngene, aku iki mudhun teko Padepokan sing diarani Gunung Mrutu Sewu. Mrutu. Ya mbae jenenge Mbah Slamet. Oh, iki bangsane gurem iki. Gunung Mrutu Sewu. Aku wis suwe nyecep ilmune Mbah. Mudhun sik iki, sik ana rekaman iki tok mudhun. Oh, nggih. Terus saiki karepmu nang ndi? Lah kula golek kayu-kayune entek, Cak. Oh, iya kapan-kapan aku tak dolen nang nggonmu. Sebab aku oleh tugas saka Eyang Guru, aku dikongkon berjuang belane wong sing dijajah karo company lho, Dok. Oh. Berjuang. Boleh kayak kandar aku lho. Sampeyan niku ajeng berjuang. Aku berjuang nglumpukno wong-wong sing gak setuju karo bangsa company ngono lho. Kon setuju enggak? Lho kula nggih nek melok sampean nggih setuju, nek sampean jak lho nggih. Tapi ngene, iki tarap sing kate teko iki mbodono. Lah sampean niku lho wong berjuang iki nggawa alat-alate, lah alate napa? Lho aku arek peguron kok. Oh. Aku dicekel mesti merucut. Sebab awakku tak labur luli. Sampeyan iki peguron apa bengkel? Wis aku gak kakak ngomong, aku tak nang ngare dhisik ya, golek ora. Oh, dublek. Nang kutho tak golek ratu-ratu sing kerja sama mbarek ingkang Belanda, ya. Oh, ajeng medun. Ya wis. Mboten mampir teng omah kula. Wis ora usah. Omahmu tutup, ya. Tak budal ya. Nggih. Jenengmu Kastini. Nggih, Sarpo, tak eling-eling Sarpo. Yo Sarpo, liyane aja dieling Sarpone tok. Iku mang wong temen ta, Wong. Lho. Wih, iki tambah irenge nemen. Wah, durung sampean niku dereng kenal kula kok pun jamah mboten karu-karuan. Kula niki sanes ireng. Lah napa? Gilap. Sampeyan niki lan napa teng alas niki? Lho, lah niki pun gawean kula kok golek kayu, golek manuk. Kok kleresan kula niki wau mlebet alas melagi niki. Sama niku kula rewangi mudhun gunung munggah jurang. Niku kuwalik. Nah, diwalak-walik ya padha ae. Lah sampean goleki napa mriki?
perlu goleki wong wedok sing nganggur. Lha sampean gak duwe emak ta? Nah, nek emakku duwe, cuma nyambut gawe ku saiki nok kraton. Oh. Pati aku masih elek-elek. Oh, pati. Pati. Oh, wong pati kok pati. Jenengmu sapa, Nduk? Tini paman. Aku kan celuk paman rabi bebekmu ta. Lho lah, kula nek ngrungok-ngrungokan kan nang anu pati niku paman, ngoten niku. Oh, iya wis kapilen paman ya. Nggih. Wis anggepen pamanmu gak apa-apa. Saiki ngene, Dik Tini ya. Oh, Dek ngoten nggih. Iya, Dik wis Surabayaan. Oh, nggih. Ajeng napa paman? Wong kon ayu-ayu kok nang jero alas, apa kon gak wedi dipangan caman? Dipangan macan. Nggih, mboten enten mriki. Lah omah kula pun teng alas ngriki kok. Lah ya wong ayu-ayu kok luru kayu. Ayo melok aku nang kutho. Teng mriko teng napa kerjane? Nah, tak kei penggawean. Napa? Kon tak dadekno perawat. Ngerawat. Ngerawat napa niku? Ngerawat aku. Sampeyan niku wong kait kenal kan ngerawat. Ya aku iki diutus Gusti Ratu dikongkon golek pembantu kasarane babu. Oh, sing penggaweane anu nika to? Ngene pawon-pawon. Iya. Lah niku pun biasa nek kula teng pawon muangan tok. Mangan tok. Besok mangan. Meledak wetengmu. Lho maksud iki ya umbah-umbah, wis ngladeni ratuku. Enggak ada kali sih ratu sampean. Oh, duwe sembarang duwe. Bojone nek wong Bandung. Lah kudu sedikit banyak bahasa Bandung kon kudu bisa nguasai. Wong aku iso ngidung Bandungan kok. Lho sampean saged iso. Ya napa nek ngidung? Ada papan mandi di Kucing Kurus. Kucing kurus kayu jati. Sampean badannya tampang, baunya lebus. Terus karena mandi di kali. Sampeyan nek ngedong ngoten kok anu kaya Joko Suwarno. Bojone ratu iki nek ratu nyengkring ngono tak jejeri ya. Oh, anu sinau nggih. Jenenge Wayu jenenge apik jenenge. Jenenge sinten? Saripan. Lho, wedok niku. Mbok Saripan. Saripah. Oh, nggih. Saripah. Ayo melak. Melok sampean? Iya tak penggawean. Lho kula tak kondo kali niku mak sik. Oh, kondor. Sampeyan niku delok Kondo. Parah niku lho pamit. Oh, pamit ta. Nggih. Awas ngomong keliru. Sampeyan pun ngomong ngoten ta. Wis dadi pamit engko nggarai kesuwen ae. Engko ibumu kok tak kirimane layang. Aku nggih layangan 3. Layangan. Ya. Nggih, anu budal mbek mampir kondo ngoten lho. Pamit nggih. Ayo. Nggih. Ayo. Kula sampeyan gendong. Iya. Ya wis. Masak apa Bune? Lho sampean karamane apa kok takon jengkol? Jengkol? Pola balik kok jengkol ae. Ya sakarepku. Itu sakarepe ngono ya sing penak sing masak. Lah kepriwe sampean ari meneh ndut mbok kesel banget lah. Wah. Aduh, cakaken jengkol. Nek kaken jengkol nek angop lho, ngeri deh. Panis ngeri kok. Ah iya, lah iki awakmu kudu mangerteni dhewe. Awake tok lah sirahe karo sapa? Kone dhewe-dhewe sirahe karo sapa? Lah sirahe kantil. Apa kok karo sapa sirahe? Lah iya kok. Ah iya. Nek wis mari masak, ya saiki ditoto nek jero kono aku arepe maem. Mam apa? Yo Mam sego ta? Dede krekil. Oh. Apa iki ya mam sego? Saiki apa mengko? Yo mari riyo wae. Oh. Yo saiki. Lah wedang apa, Pak? Kopi apa? Yo wedang kopi. Oh, biasanya kelane sama bensin. Hei, bensin. Oh, sakno. Wis saiki. Yo saiki ya. Hati-hati ya, Pak. Yo. Bun. Monggo, sapa iki? Mangko ngaturaken sungkem pangabekti
dikonjuk kalian angkel. Aku ngerti angkel iku lak paman sih. Nggih, Gusti. Nek aku ngrungokno suarane dedek-dedeke ponak aku dhewe iki. Sinten? Tolo. Sing ngomong sinten? Sing ngomong sinten yo aku sing ngomong. Kan tolo kowe iki. Pokoke karuan sing nggih kula Kartolo Lah paman. iya. Nggih, terus pundi kabare kraton mriki niki? Oleh pengestumu ora ono alang-alangan apa. Iki kraton pundi sini? Iki kraton nggone kaca piring. Kraton jalan kaca piring, ngerti ya? Soale kula pun dangu lelono, Iya, nggih pados ngelmu. Iya. Dadi lali kali kraton iki. Terus pundi Ibu Ratu? Ibu Ratu sik pancet ae. Mboten- Tambah semok gae. Oh. Tambah lemu, ayu. Mboten segar. sambang teng Cirebon. Aku ora oleh nek nang Cirebon kok dijukuk dalange maneh. Ngerti? Apa awakmu ngawur ae? Lah sakniki bibi dateng pundi? Nek jero, mula saka iku nek kepin ketemu bibimu nang jero. Ya. Nggih. Oh, nika to. Lah iki bibimu. Panggeng to kali kula niki. Ingkang ponakan. Ponakan sing ndi iki? Kartolo. Oh alah, tangan iki saya kira suamiku sendiri, Mas. Yes. Nek waduh. Nek ngene aturane pisan iki tak jak rekaman kon. Ngerusak aku lho nek ngono. Coba ngono. Iki kon aku iki. Guyon, Man. Yo gak apa-apa Kula sampun dangu mboten sowan ngriki sebab kula niku wonten parlu. Perlu apa, Le? Nggih pados ilmu kangge napa gesang kalian benjangipun dos pundi tiyang lak kadah mencari ilmu to. Kedah. Tiyang niku kadam. Kok ngene yo? Nggih. Pak Ratu? Ana apa? Lah ratune karo ponakane kok ganteng ponakane yo. Wis pisan iki tak jak rekaman men iki tak kon. Temenan gak tak jak kon. Durung kepethuk ponak aku wae durung kepethuk Nur Said kon. Nggih, pangapunten bibi niku kok guyon. Kula badhe nderek ngriki bi. Oh ya kok beneran kok. Kula tak nguat-nguati meking napa ngenter. Kok meking lah tinggakane meking atone begene namburi karo aku. Lho karo aku nono arek ganteng. Oh nyarap ae. Kaya ngene temburu sampean niku. Nggih, janang mburi mangan-mangan sing Ayo, ngono. ayo. Nggih, kula badhe teng bingkeng, Man. Sing buru. Kuliah binceng. Loh, Punten. oh. Mangga. Model-model nek punten mangga, Kula- sampurasun, rampes ngono kok. Dungaren, ya apa kabare? Pesen panjenengan sampun kula angsalaken. Lah ndi bocahe? Niki tapi potongane lanang. Wah. Potongan-potongan. Bapakne lanang. Lah iya. Nggih. Lah make niki wedok. Heeh. Pakaiannya lak tronoan. Nggih, lah kula pun pamit teng griyane, kula pamitaken pindah jenenge kula jak teng kutha. Oh, ngono ya. Kula jak teng kereta. Loh, Keraton. keraton kok kereta. Iku nek ngomong cemplang-cemplung wis ra mikir arek iki. Lah menika laring. Oh, iya. Ini Nduk, Pundi ratune paman? Aku, Nduk. Lah, ya ta. Oh. Blok. sampeyan niku nek ngomong dangak tampun diluk mawon. Bapak wis ajuri wis Niki kan ajri niki nggih. adil apa aku menungso biasa. Nggih ngomong sing teteh lah. Wis. Monggo. Kula tidak mriki kalih paman niki Pak Tu. Oh, Pak Tu. Sarawak setu berarti. Gusti Ratu. Gusti Ratu. Yo kok Tu. Oh, Gusti Ratu kok Pak Tu. Apa iki? oh Gusti Lah, Ratu. Gusti Ratu. Nggih. Jenengku Gusti Ratu Basman, ngerti? Oh, Gusti Dulu Ratu. Selodono. Niku enten artine. Ora maksude Selodono, Selodono. Selo watu dono amal. Terus Dadi amal watu kanggo pembangunan. Oke ya. sampeyan dadi ratu kok pancet. Terus Sopo? kula ajeng kei penggawean teng mriki. Iki sapa jebengah kaya ngono iki. Jenengmu sapa, Nduk? Gantine Jeneng kula Tini. Oh, lengkape sapa? Kastini. Ya. Nggih. Kowe anjen tak kongkon rene perlu tak wenehi penggawean. Lah nggih nyambut gawe kula napa? Wis gampang. Penggawean kula. Yo kanggo pembantu. Oh, mbantu sampean. Iya. Njogok napa lah.
Yukono bola pimpong. Apa iku ngawur ae. Biasane panjenengan main tenis. Nek delok ayune kaya ngene iki. Nggih. Saiki ngene ae. Ayu pundi kali Ibu? Lho ayu iki. Kali Maka. Apa nama kabar? Sing berat iki kami maknit. Maknit di. Oh. Iki persis kaya Ayu. Wis paran nek gelem tanpa dadi pembantu tapi bojo. Ngoten pundi? Napa Paman? Sampean mriki diangkat dadi ratu, lah Pak Ratu niki dadi boros sampean. Wah, kok kuwalik. Kenapa? Tapek bojo. Oh, sampean dipek bojo. Dipek bojo. Iya. Lah niku ratune napa mboten gadah bojo? Lho, bojoku ana tapi luwih ayu awakmu. Nggih. Walah. Pun padha tuweke ari besar mbuna. Bojoku wis legrek rupane kaya glontang. Ajeng rabi malih. Ya awakmu ngerti. Ratu entek-entek wong wedok. Wajah nyemoni Nur Said. Pun sampean purun mawon tinimbangane dadi boro. Dadi bojone ratu niku eco. Enak. Tanpa nyambut gawe. Lah apa dipikir karo enake kok Sampean pikir dhisik sampai purun sampean kulajar lho. Enake wong lanang ditinggal mburing glenuk ambek wong wedok. Kaya ngono jarene njaluk diadeni karo bojo. Aku mbok ora ngerti ya. Apa? Potonganmu sering-sering. Apa kaya Agus? Bano gak apa-apa. Oh, aduh. Sampeyan ki wis tuwa. Iya. Mbok ngeling ngono sadurunge ape mati sampeyan iku. Lho, matek-matek ngono aku rek masalah. Iki ngene ya Nilwan. Nun sewu jeng. Apa ana? Lha enake sampeyan iku lho. Apa? Sampeyan iku lho. Apa? Apa? Sampeyan ki ngerti aku iki bojone sampeyan. Iya bojoku. Lah ya ngerti bojone ta? Oh, Lah kok curiga. tanding-tandingke. Lah iya. Aku ditandingi terus sampe ora sudi ora siut ngerti. Waduh. Ayo ora siut barang. Apa? Ratune diseneni ibuke. Eh, mboten apa-apa. Kembang tebu lempar 1 dapat 1000. Aku disenani blontang. Blontang. Wis kono mlebu kono wis ora Hei, apa-apa. ora usah babu. Oh, babu-babu. Anu, Napa? kula jenenge dirabi kali Pak Ratu niku. Oh, dong dirabi kali niki. Nggih. Walah mana-mana ayumu nduk, dirabi kali potongane wong kaya ngono aduh, soro. Nggih. Iya, ndelok iku mau wis rusak ngono kok. Loh, Lho, Kono kene. Loh, aku sampean budal iku ya, ketemu ambek paman Patih jarene. Terus aku jak rene jare dijak golek gawean. Dibae? Lho kene jangan dirabi mbek Ratu iku. Lho, iki Ratu iki pamanku. Loh, Aku wis suwe gak tau rene bareng rene kok kadane Ratu ini kok koyo ngono, kok waduke kok wis ngekel. oh, jasine Ratu iku paman sampean. Lah, iki lek ngono ngene, wis gak tepak ya. Karo bojo koyo ngono, ndane karo bangsane. Aku gak setuju karo tindakane paman Ratu iki. Wis ayo saiki minggat ae. Ayo mingat. Oh, minggat. Minggat. Ayo saiki minggat nang Pulau Batam. Gusti Ratu, ana apa? titian panjenengan gajah mboten purun dipun dititih kali panjenengan. Laporan titian gajah. Biasane lak numpak gajah sampean. Iya, nek waktu ameng-ameng. Nggih. Mlaku-laku nek taman, Nggih. lho taman. Taman itu sepanjang. Nggih taman. Gajah. Berpuji. Nggih kana rodo. Nggih. Oncok lu teko. Selamat datang. Ya. Tuan. Ratu Pasman, apa kabar? Oh, kabar saya. Ini begini, Gutu. Masalah Tuan. tuh. Gusti Ratu. Oh, Gusti Ratu. Gusti Ratu kok. Saya sama Kapiten ada ini peluru. Rempelu. Itu teku. Ada perlu apa lho? Ada perlu Mas. Iya, Londo. Ini begini. Iya. Dulu kami pernah datang ke sini untuk mengajak kerjasama dengan kamu. Iya, Londo. Tapi ternyata sekarang Iya, Londo. kamu bukan kerjasama, tapi ada orang yang bikin nontran-nontran. Siapa iku Londo? Itu memoring-moring. Nah, itu. Ini Londo. Ada orang mengamuk. Aku ngenteni, wis suwek tak ngenteni. Wah.
Wis suwe santene mulo iki aku njaluk kabar. Ah, jadi ratu lambe musik tepak yo. Apa wis suwe bareng? Iku namanya wis legrek. Iya. Wis legrek. Sudah lama ya. Iya. Begini, itu ada satu orang namanya gak salah itu ada lolonya itu. Wah. Kartolo. Nah, enggak tahu ya. Betul ya. Terus apa? Bukan Kartolo ada Sarpo. Ah, Sarpo. Sarpo iku lho. Ah, Ya apa? melulit, memang melulit. Iya. Itu mau ngongkoni wong kabeh. Apa itu ngongkon? Aku untuk memburu. Kok nui ngomong. Nah, lalu gimana itu kerjamu, Ratu? Nah, kalau kamu tidak kerjasama dengan saya, samblek. Nyebut nama Kartolo iku kekon aku. Oh, percuma aja ya? Anjing Jawa. Kartolo iku mang gak belani wong tuwa, gak belani sapa nek kudu belani rakyat nih. Oh, itu berarti meripat. Oh, meripat. Oh, pemeripat. Betul itu. Apa itu orang yang penyelundup? Mata-mata. Seperti. Mata-mata. Mata-mata seperti matamu. Ya wis. Wis, seperti matamu. Wis saiki ngene lho, Dok. Ya. Ojo kuwatir. Aja kuatis. Ojo kuwatir. Wis, Jangan khawatir. Iya. Masalah iki kok tak atasane dhewe. Begitu ya. Begitu. Perlu londo tak anu apa atau golekan. Apa londo kok golek? Kak, dolek nek tolak. Saya tunggu di tamsi ya. Ya. Kamu sudah berjanji kalau tidak berhasil tak coplok jadi ratu kamu. Oh, Ya. ayo, Jun pamit. Ya. Permisi. Wah. Ya opo. Ngeten apa, Gusti? Lho, londo teko kene iki, Mang. Nang endi landane nang endi? Wis balik nang ndi. Lho. Jarane mau ngene landane. Sampai turu mawon iki. Lho, Nyapek ae arek iki. lho ya ora wong gene landane Londo ngriki wau madosi sampean. Hei. Londore nikmang golek Kartolo. Nggih. Nek ngono jelas terang cetha terwelo-welo. Lho. Nek ngono Kartolo iku gak belani wong tua kaya aku, belani rakyat, benci barek Londo nek ngono. Berarti jerumusaken sampean. Iya. Lah saiki nang endi wong? Golek Kartolo jero. Golek. Oh, lah ilang. Monggo patut sing Ilang ala langka. Mriki Bu sing Lunga. Kano. Langka wis. mriki sing sepi-sepi lho Bu. Lho, wong ora ono tak golek tenang. Ono tegano. Waduh, ketiwasan. Apa? Penekan panjenengan mboten enten. Penekan. Tonaan. Kartolo. Nggih mboten enten kalih. Anu kasini. Langka mboten enten. ora ono. Lho, kasini kano. Mboten enten. Hancurit kurang ajar. Wah. Syukur. Nek ngono digawa kasini mek Kartolo iki. Lah nggih niki dibatasi teng pundi niki? Wis menengan karino omah. Nek ngono jelas Kartolo iku mang abot rakyat belani Londo. Nggih. Wis. Loh, walik ngomong. Nek gopone nek ngono Kartolo mang belani rakyat. Londo emang dianggap mungsuh. Nek ngono mata-mata dekne. Nggih. Wis, nek kene tak sumbarane. Nggih, sampean budal kula kali Ibu teng griya mawon. Ya Allah. Kan ibu dhewe-dhewe kamare, dhewe-dhewe. Nggih, niki kula jaga emang. Iya, jaga ya. Eman lho, Pak. No main, tak golekane Kartolo. Ayo sampeyan nek karo aku tak ayo. Dik, iki gak woyong. Gak worong kraton mesti kisruh. Paman karo bebek, karo patih. Kok iso gelut? Buwel lak jenenge. Lah iya lah. Ngerti nek aku mbarek awakmu kok ora ono. Iki mesti kisruh. Lebih dari ingkang kisruh. Tapi kok nek paratune goleki? Lho aja kuwatir, aku iki arep peguron. Aku iso mencolo putra, mencolo putri. Iso mlebu jerone sarung. Lho, Mbah Guru wis ngomong, nak aja kuwatir nek kon mudhun teko padepokan. Kon iku iso ngilang. Tapi balik. Wis pegel ya, Mbah. Iku lho lek katut godhong iso ilang wujud godhong, ngono lho. Are sampean iso mlaku nang ndukure godhong. Iso pokok nisare ana kayune. Kok iso lek awakmu kepengin ilmu kok tak jak nang Mbah kono. Cuma lek awakmu nyecep ilmune Mbah gak kuat. Aku gak iso nyecep e, Cak. Lho kok tak wuruki. Soale Mbah iku tuwek enem ilmune wuh, wis gak tau metu blas ilmune. Lah sing diangsu apane nek gak tau
Sing diangsu kadang-kadang angsu nok got. Wis ngene, ayo saiki bersatu golek wong-wong sing gak setuju karo company. Sebab lek diterus-terusno wah sangsara uripe bangsa dhewe. Lho, Kawula cilik. kok ana jaran? Oh, duduk. Wong cempe. Cempe. Ondo company. Iki lho. Kartolo. Karo sapa? Kasin. Heeh. Lho, kate tanggapan. Ate tanggapan. Mamule aku getun meguru Mbah Slamet iki. Sisi kudu gak karu-karuan iki. Wong pendekar gak iso sumbar. Saiki aja maju siji. Ampekan kaya wong njolo krubutin kaya menjangan mati. Iki lho pendekar teko gunung Mrutu Sewu. Ayo maju. Pertama cek kamu anjing Jawa Kartolo toh? Apa betulan kamu orang Kartolo? Iya. Ini lerane tabuan sih. Iya. Ini yang Kamu punya vokal gawe karbu dhewe. Londo kok ro lek aku sing gawe vokal gawe kaya. Oh, toko-toko kabeh. Kamu yang bikin Rio. Nah, Lho, Rio jenaka. Gaduh Rio. Bikin nonar kamu. Aku sing gawe geger. Aku gak setuju anane company ana Pulau Nusantara Jawa kene. pulomu ta. Pulomu. Pulau ana kromo. Pokoknya saya menjajah. Kalau gak setuju kamu saya pegang, saya tembak mati. Kon kudu nyingkris teko kene. Sekarang tidak mau, besok tidak mau. Lek gak gelem nyingkris teko kaca piring kene. Lah iki kan keraton kaca piring. Iya, baik. Cuk takon dosamu kon. Mau apa Maunya? sekarang? Lah kon njaluk apa lho? Oh, srebe. Oh londo, company mati mergo. Aku ki guyu kok wong sempel. Lho moan, man jamino man. Kartolo, kok soge kendel Bonowani kon belani rakyatmu. Anane aku soge mergo aku kendel man. Aja diwalak-walik. Paman saiki ape ngompol. Yo ngomong, ape ngomong. Ape ngomong. Lah terus karepno kek apa man? Aja kekekan ngono. Nek kon belani rakyat, padha kon maneni mbek paman. Sampai niku salah man. Salah e? Bangsane kaya ngono gak dibaleni tapi company sing bangsa liya malah kok belani. Peno lak gendeng pangkat derajat karo wong wedok. Aja ngono. Delok nasibe wong wedok sing ana alas iki. Sakmestine wong wedok ini ditolong diwene penggawean malah ape kok rabi. Upama tak rabi ape apa kon? Tari narek dhisik. Kasene. Nduk, wong ayu. Timbangane uripmu soro, ayo bali nang kraton. Lah napa balik teng kraton? Dadi bojoku. Sampeyan rabi? Iya. Ora cuti. Iki teko didik kamu lho, ngerti ya? Pancene kabeh tak ware aja gelem aja manut karo ratu sing ratu kucluk. Ya aja bergudul maguguk makutha waton ngomongmu. Sak karepmu dhewe kon ya. Lho, sampean kudu nyambut gawe bebarengan karo aku, aja nyambut gawe bebarengan karo company Londo. Oh, tidak bisa. Kon gelem tak bondo, gak gelem tak bondo. Lho, kate nglawan aku man. Apa tak pedeni? Aja kesilan man. Iya. Waduh. Loh. Waduh. Iya. Cak. Aduh, Ratune irunge coplok. Weh. Ora irung kok coplok. Waduh. Timbangane cara-cara sampean mati mawon. Iki aku ngono kon iku wong. Wis man, aku jane gak mamane karo peno man. Iya. Cuma aku iki mbalani wis sangsarane wong cilik. Oh iya lho. Sampeyan kudu tunduk karo aku. Iya, tunduk aku. Sumbarane bangsa Londo. Iya, Sumarana. Londo utawa company. Iya. Aja njararane ana negara kita. Pulau Nusantara Jawa iki duwek wong Jawa. Lek awakmu gak nyingkir, wah bakal tak obrak-abrik. Kudu golong tiker. Lho, lha apa kok golong kloso? Iya, sebab mari kenduran.